Suke gendel bondowani. Obakan Maju cahak kokop getihmu. Cacah ki renteng tak kombor sak nggon-nggon.
Bandara Raden Mas Arya Citraksi Wiguna. Ngerti? Minggat to. Ora minggat pecah jasmu. Percaya men. Awas. Hut. Endo ame mutar. Kaya ini belajar apa? Kaya ini Bandara Raden Mas Arya Citraksi. Jaran kowe. Minggat piye? Ketanjanan Bandara Raden Mas Arya Citraksi Wiguna. Tinjung kerat nyawamu, parat mati kowe. Kok ora mati kandhane apa? Menangan kok kandhane. Komitan. Ala iki meneh Gatotkaca konangan Bandara Raden Mas Arya Citraksi Wiguna mati kon. Mati blasate apa? Iki lho wong menangan. Oke, kleng. Lah iki Antar Jawa apike nah. Wah, rampinge nah. Konangan Bandara Raden Mas Arya Citraksi. Kok njop. Ya, sebagai juru ganti kowe tak jujurke keris tak siapa kowe. Iki keris tinggalane fotoku. Ojo cejak-cejak karo Raden Mas juru ganti kowe tak jujurke. Awas, iki suwe ora diwarangi angel dijujut. Ya gak oleh nek ku angger keris ku wis kena tak jujut. Angel betul yo. Lajak jepale aku. Apa dikira ora prigel lho. Prigel lho gila. Awas. Apa dikira ora iso niru. Utak cakil lho. Kata.
manut lakuning Kurawa ngene batine sang Abimanyu Kenonya Citra Tanya Setyaki Oh Pripun Man Kurawa mboten bejaji ngaten kan bedah ngamarta. Mangsaku mangkate mah ya kaya guyub-guyub. Perasaanku mangkate mau kok kaya ya ketoke arep mikolei. Tiyang niku ampun jagake ndoke bloro angger wong niku angger pun kekeselen kok keanayan ngoten niku. Sawa Nggih Citraksi Durmagati Kartomarma Suwatama liya-liyane niku pun ngoten niku. iya. Kagile kowe maju wae. Mboten. Sampeyan kula kan maju Dursasana cilik ngenten menang kok. Oleh gedhe ngaten mboten karuan menang kok sementen. Ora perkara gedhe cilik ing awak nanging sing baku kabedayane guna kasantikane. Nek napa kula gelut kali bocah-bocah anak Pandhawa menang niku napa? Terus karepmu Sampeyan teko mriki niki nggawa prajurit saka Nusa Trembini. Wadyabalane Ratu Nusa Trembini, anake Pukulan Betari Durga. terus Kurawa saniki nggulung gamane. Ngerek genderane mundur. Sing diajake prajurit Nusa Trembini nggih keplok isking katuan. Wala kala tokop nun. Rame jroning paperangan iki kok. Nggo nyang wong perang nggo rame. Bilung. Tonton sapa sing maju ning pabaratan. Menawi mboten klentu nika Raden Gatotkaca satriya ndeling gendaten. Sapa? Raden Gatotkaca satriya Pringgondani. Kok ndeling kinten? Wong edan jeneng kok dibasake. Akeh tunggale. Semarang Semawis. Boyolali Mbajul Kesupen. Anek Pringgondani Ndeling gendaten. Raden Gatotkaca sing kondang atot kawat balung mesti sungsum gegolan nika. Nek sampean wani ampun wedi-wedi, nek wedi ampun wani-wani, nek paitane kira-kira mepet ampun nantangi wong. orang gagas guna mamukok gun rawe-rawe rantas malang-malang tak butung togok priwun sawangan saka kaduan tak terajang iku Ndi sing jenenge Gatotkaca? Aku kowe sapa?
Prabu Dewa Iramba, Ratu Nasatremini minggato gelem lunga nek wis boyong dampar ke Prabu Ngamarta. Lan kaono batange bocah Pringgondani, ilang nyawamu. Hoi. Ojo seru-seru eman-eman. Ayo. Tenan. Golek gumun anak wong gletak. Gletak. Ngono kuwi pokale wong kalah ngono. Piye, Lung? Ayo wong ora duwe isin kalah mbok mulih. Senengane kok turu ning burine. Mesti nek mulih wedi ku mesti pringas-pringis ngono mesti. Enggak mulai karek nggawa dhuwit 20.000 mesti ditumpangke mesti. Tumpangke bathomu kuwi. Enggak anggere sing wedok endi kayane gila. Kula atur enget pun. Walah mati lho. Masa iya? Mandek jantungnya. Ayo mati kok semaput kuwi ya. Anyep kabeh. Anget. Mangga kula atrenget Dewaji. Buma sumya pratangga. Namun lir kumantan malet mantrawa. Wah, Mas Miber ponangku pating Lebiyurga. Wah, tandane cukat Trengginas Trapil. Kaya sikatan nyamber walang kok. Casane iki niku mangkandhane sing cetha mawon. Sanom saniki mboten ngerti sikatan nyamber walang mboten ngerti. Manuk sikatan nyamber walang lho goblok.
lah ora tau mangan sekolahan. Wong gemben kene wong takon turu mblasah kaya babatan cacing. Babatan pacing. Jebulane pacing iki glagah ning empuk. Ora susah gamer kapisan. Lho sampean niku nek kawon mundur mawon. Gatot-kaca niku wong mboten ukur, mboten sugih guneman nek tumandan mesti kanthi nyata ngeten. Niku ijek cilikan mawon pun dijago dening dewa, ngalahke Patih Sekepo Tantra kalih buta gedene sak gunung jenenge Prabu Percana, ratu inggiling wesi niku. Gatot-kaca niku sik cilik sak kula niki riyen. Wis iso mateni buta Pun niku putrane Raden Arya Werkudara sing angka kalih. Ngaten. Niku nek Pakem Mayoja, Gatot-kaca niku anak Werkudara sing angka 2, sing nomor 1 Antareja, nomor 2 Gatot-kaca, terus sing nomor 3 Antasena niku nek Pakem Mayoja ngaten. Oh. Kok nganggo pakem barang Nggih ngaten, mergo nek Sala niku jane mboten enten Antasena, anak Werkudara niku nggih mung 2 niku, Antareja kali Gatot-kaca. Lah nek mlayu teng Banyumas niku pun dadi 4, Antareja Gatot-kaca Antasena karo Raden Ranggana niku nek Banyumas. sing bener sing ndi? Sedaya leres mongan bukune. Yen kowe nganggo ndi? Manut sing nanggap. Nek ditanggap teng Banyumas ki anak Werkudara niku 4, nek teng Yojanan niku 3, nek teng daerah Sala niku anak Werkudara niku nggih 2 ngaten niku. Dadi manut duwite. Sampeyan mumpung durung konangan wong sing jeneng Antasena saniki mang mantuk mawon timbang sampeyan mengke mulih mung kaliaran. Ora usah ngendondoni greget. Mboten dikendhani pripun sampeyan mboten bakal menang. Kok kowe bisa mestheke yen aku ora menang? Lah pun kula pun ngerti kandungan sampeyan kanten enten 3000. Ajeng menang king pundi? Ajeng menang king pundi? Ada. Wong sampeyan wit wingi. Kaya ngapa capure Gatot-kaca? Madal pusaka ku tak kuroni kok. Sopo libake panah tanpa jawab. Konangan bola dewa jejeki bongko kowe. Ayo padha mikir. Waluk balik jajaran setan me menungso. Ampian kowe undara putri kowe menjal mati. Iki bola dewa ora kena mambu tantang. Konangan bola dewa bantanganku bosok. Ojo mati aku. Ojo mikir. Ojo. Ay! Uy! Waduh! Waduh! Hei, mulai! Modar! Ayo, coba ingat! Paline Melayu! Jarak perkara karo wong manturu serap nyawamu. Lekan kula pemalku udah macan turu. Konangan bola dewa ita-ita bongkok. Ayo, aja mikir. Ayo aja melayu. Sapa kuwi? Piye lho? Ayo nyemplung kene jugangan. Wong edan wong tujune kok enek pawan rong dinggo.
Kamu suruh mloto ke mloto. Piye lho lah kae sumbar kae Ratu Mandura Prabu Baladewa. Meneng wae lho, meneng wae kok ndak konangan. Ayo, hampian kowe njono puter kowe menjal mati. Memang mongso padha iku wong Mandura Prabu Baladewa. Orang gaman menjadi orang sekti Makuro. Sapa yang nandi Baladewa? Kae Baladewa. Ketak ta? Ge sapa lho? Se. Oh Udawa. Apa iya? Kena. Lho Udawa ta, Udawa. Udawa lawas. Ke. Sapa kuwi? Se. Oh, Kramarja. Antarja kuwi. Gatot kaca kuwi. Sapa lho? Kresna. Kresna. Alah ta inget nase ora baline. Siapa ta? Kresna ta? Kresna to lho. Kresna Sinuwun Darawati iki lak ireng. Ta Balia. Temanna wong iki nek dikandani aja ngeyel ta. Lah, apa ta? Wong edan kok. Bucange ngono. Apa liwat neh Baladewa lho? Ora, Gatot Kaca. Lho, Gatot Kaca ta. Rodok lawas ke. Ora bali yo. Wis ayo mulih. Mulih piye jedul saka kene tutuki tabuh kentongan mudar kowe. Lah kok ning kene terus mudar nunggu, kaliren nunggu. Ya sing ngenteni surup. Yang go hiburan kok ana wong liwat. Sapa kan? Lho sapa? Nek saka rumangsaku Seta. Seta ta. Kok edan lagi mulih. Kresna sinayeng gelung mangerep mining cakranira katon kumitiraning asta Tuhu Sang Wisnu Bathara Yayi Prabu Ndarawati wonten pangendika ingkang dawuh Koko Prabu bareng pun kakang nyumurupi dumadining paperangan jroning praja Ngamarta iki Yayi semunipun kakang Jubriya Lamenta iku tingkang Yayi Prabu Jaka Pitana. Duh, Koko Prabu jimat sesembahan kula, Koko Prabu pengayoman kula. Nemkaten pareng padewa Kanjeng Koko Prabu. Jumbuh kalian batosipun ingkang Rayi Ndarawati bilih bidal kula saking salebeting praja sampun manoni. Keketek ing raos bilih Pandhawa badhe nampi pacoben.
Mlingsing menika Koko Prabu monggo meminta sinugraning Jawata. Awit rikala enggan mangke Arinta Pandhawa gangsal binanjut ing Jawata minggah wonten ing Guru Loka. Oh, mangkono laju kadiparan kesane Yayi Prabu Ndorowati. Koko Prabu mboten lega raos ing manah kula. Jering nyatanipun ing Rayi Kresna kaliyan Pandhawa ngibaratipun kreta jaran sakusiripun. Milodho Koko Prabu, suwawi kula kanthi minggah wonten ing Kayangan Jonggring Saloka. Yen mangkono aja kami tekan ayo tak tumbani Yayi Prabu. Oh